Dangdut Sriwijaya Muda. Mohon maaf niki acara organe berhenti krihin sekedap karena sohibul hajat Bapak Haji Karsita Ibu Haja Kainah badhe ngawontenan acara yaniku ngelubaraken kaul baris lanang baris wadon keluargane Bapak Haji Karsita Ibu Haja Kainah pilih badhe nyaksiaken acara niki naik ke pentas mangga waktu ditunggu pengantin lanang pengantin wadon nang Rizki sing dikauli di sana nih kene nggih mangga meningkat mawon waktune dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Pertama-tama ingkang kula hormati keluarga besar sohibul hajat Bapak Haji Karsita Ibu Hajah Kainah sekeluarga, ingkang kaula hormati aparatur pemerintahan Desa Gunung Sari yang terhormat Ibuku Hajah Yosi beserta perangkatnya, ingkang kaula hormati dumateng para sesepuh, para kiai, para ustad, para alim, tokoh ulama, tokoh masyarakat Desa Gunung Sari sedanten mawon, ingkang kaula hormati tim keamanan baik dari Kapolsek maupun dari Koramil, Bapak Lurah beserta anggotanya, ingkang kaula hormati pimpinan organ dangdut Sriwijaya Muda beserta rombongan, ingkang kaula hormati bapak-bapak undangan, ibu-ibu undangan, segenap para penonton ingkang kula hormati lan kula cintai. Mengawali acara ini, marilah kita serayah memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat hidayah serta inayahnya. Alhamdulillah, kesempatan siang berbahagia puniki, bapak-bapak undangan, ibu-ibu undangan, alhamdulillah sedanten hadir di hajatnya Bapak Haji Karsita Ibu Hajah Kainah untuk memberikan doa dalam rangka syukuran walimatur arus. Alhamdulillah telah menikah saudari Idah Triani, putri dari Bapak Haji Warid almarhum Ibu Hajah Kainah, dengan saudara Hasim, putra dari Bapak Takrim Ibu Sukena. Mudah-mudahan kedua mempelai yang telah dinikahkan, mudah-mudahan Gusti Allah paring jadiakan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mudah-mudahan dipanjangkan jodohnya, dipanjangkan umurnya, dikaruniai anak waladun soleh lan solehah, anak ingkang berbakti dumateng wong tua yang sepuh kali, taat perintahipun Gusti Allah, ugi manfaat di tengah-tengah masyarakat, berguna bagi agama bangsa negara. Dan acara kaulan yaniku ngaulan putune Ibu Hajah Kainah ingkang nami Rizki, putra dari Bapak Haji Aying Ibu Hajah Eti. Mudah-mudahan anak ingkang dipun hauli kelak dewasa, mudah-mudahan daya anak waladun soleh, anak ingkang berbakti ini wong tua loro, taat perintah Gusti Allah, manfaat di tengah-tengah masyarakat, berguna bagi agama bangsa negara, amin ya robbal alamin. Bapak Ibu hadirin kang kula hormati, nggih pangapunten, selajengnya kula kipak duduk di atas pentas, duduk di atas panggung, kula diperintah dumateng Bapak Haji Karsita Ibu Hajah Kainah kengken ngikraraken acara lubaran kaul. Namun pangapunten, sadurunge acara dimulai bokat acara niki akeh salah lan kurange
Pangapunten Pak sebab kula sipate manusa panggonane kelalen salah lan luput. Para bapak hadirin kang kula hormati, mengingat waktu sampun sonten acara lubar kaule mangga kula mulai sakseni bareng-bareng dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Amit agung palamarta sokataih langkung amit-amitipun kula badhe ngandika wonten duta cara kalian wahana yen duta namine kongkonan yen cara namine pengucap yen wahana sanes ucapane kula niki kinaria wakil pengucape Ibu Ajah Kaenah kalian Bapak Karsita duk dingin waktu lelampahan datang alam padang murbayang jagat Ibu Kaenah niki kagungan putu Rizki arane Rizki bin Bapak Aying. Namun nalika mau lare punika pernah terjadi keserempet ning kendarahan. Dados Ibu Ajah Kaenah punika perwantu ilatan pebalung lambetan pawengkon ngucap kang kirang sae utawi wiraosan kang padimetru. Nang Rizki muga-muga siraiki tidak terjadi apa-apa, muga-mugia sing waras urip waluya jati temening bondong ya kongsia gedek lawon-lawon mengko besok lamun idah triani oli jodoh mangga siraki tek tanggapaken apa tek tumpakaken ning Singa Depok Pajar saking desa Bongas. Alhamdulillah ucapanipun Ibu Ajah Kaenah punika kesaksen bumi langit segara gunung madam nenem sami anak seni melesat ing antariksa kesaksen dumateng Dewata Marasanga Dewa Marawolu kesaksen malih dateng Malik Moka yang pramesti Dewa Guru umube kawa Candra Gimuka buntute yang nagaraja kumalipir lewane widadari lirkadia kepinjal serta pepetatanipun rebah nganan rebah mirih wonten ing paribasane Pak kembang abang mari abang kembang putih mari putih dados yang pramesti Dewa Guru punika ngrasakaken panas ing pribawane nimbali yang panjinarada sira gemuduna ning hampah mayapada gagian lubaraken ucapanipun Ibu Ajah Kaenah kalian Bapak Haji Karsita. Alhamdulillah tepate dinten niki dinten Jumat tanggal 20 selikur bulan Juni tahun 2020 padlikur selawe Raya Agung 1447 Hijriah ucapanipun Bapak Karsita Ibu Ajah Kaenah punika sampun dipun laksanakaken. Jare ucapanipun zaman bengen mulai dinakien Ibu Ajah Kaenah manusa itu ora de utang, dewa ora bakal nagih. Gusti Allah uga ora bakal bendoni. Kepireng dateng nini talinga kaki talingo. Kaki talinga sira aja nagih ning dalan perapatan kaki talingo sira aja nagih ning Lurung Agung lan aja nagih ning Plaza Bantale sinangonan sekar kentar sekar kentir kentar kegawaning angin kentir kegawaning banyu pudak lukar srengenge gumilang kulon kesebrot dening beras putih kuning dendeng deleg acar lubaran kaul pudak lukar babar luar. Luat dulu. Pripun acara lagune lagu apa? Nggih, pangapunten baris lanang baris waton keluargane Bapak Haji Karsita Ibu Ajah Kaenah kinci wonten acara temuan. Acara temuan ngiringi temuan lagune penganten baru. Mangga dimulai. Sumangga sedantene baris waris pengantin lanang kelawan wadon kangge
sedirit rerencang lan ugi boten ketinggalan kangge para tamu undange. Para tamu undangan sedantene diaturi tema grihin.